Maka Ya, bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi ketemu Bagong Leong, bro. Lagi ngopi porong. Wis bedang porong. Kan ada jaluk tak duwiti kok, Dang. Sarapan. Tenan. mau. Oh, mah lele kene. Lele karep apa? Jaluk apa? Modalnya sepione lurah ya. Rek cek nah. Gijik oh. Cek betul. Jadi Nang mah, mas apa? mahku. Sepione lurah kan ngijoli. Anjing njaluk kan. Wis kok gelem ngono kene. Nah, Gelem. kapan? Lho. Entah nyepuk, entah deh. Dah. Lho wene dibedheki ora iso no. Keing itu kabeh ngono wis. PKB. Lha iki lho. Dibedheki jawabe PKB iki lho, Mas. Gereja. Ya piye to? Nanti goblok. Nanti goblok lo. Goblok ngomongnya. Ya ke kabeh iki kabeh pakai opo pipu kabeh. Dicek Kak. Iya. Ayo nemu ya. Ayo. Entar nyepuk bang tane. Oh, sik to tak ngopi sik lho kok walah kok iso. Nanti. Engko ning nggonku. Kapan? Kapan? Enteni sik ngenteni Andi to. Nanti bange. Wonge ning omah. Entar gowo. Sik ya tak ngudek kopi ya. Entar gowo. Ya ngomontor go. Engko dolan gone Andi ya. Aja ngono tegang lho kok malah sok. Aduh, lho HP ku mbok tutu iki piye to jajak. Sik to. Alah, Sik to tak ngopi sik ngono. Aku komah rene ngopi. Lagi. Bone Di. Kandi. Ya engko rono, kowe gelem jak rono. Kalian di. Kae motorku ning kono ketok. Di. Oh, motor gede. Ya engko tak celukne Andi. Kapan? Ya engko to tak ngopi Cek mau dhisik. cek buka oh. Ya ijik. Hitungannya sebagian oleh Sabun sitok no gak ulu no sabun opo. Oh, sabune. Alah no. Sabune mek sitok. Kurang. Kurang. Ya engko njaluk adik dhewe ya. Landing, so ben. Sok ben janji. wis lawase. Sok ben nggone Andi. Kapan? Ya engko ngenteni Andi kok. Ora tau. Sekolah ngono ke seneng Gong ya? Seneng. Apa to? Dibedheki reno-reno seneng ya? Heeh. Lah lek mu jawab lo PKB. Ngono. Dadi engko nek ning rada kene ya cedak karo salah. Tapi nek padha anune dan tetep Seneng sekolahe apa seneng petuk kapitri? Heh? Seneng petuk kapitri? Yo. Kapan? Oke naka. Kowe ngerokok apa ora? Ojo gagak. Yo ijik neh. Cep to. Nanti kok. Yo mau gone kandi kok. Gak ngono. Yo kok gone kandi. Kapan kok? Kok wis sore. Kecinta apa gak? Piye? Kecinta gak? Ijik neh. Jik neh. Iya. Lah kowe njaluk hadiah apa? Tadi jus aku Heh? Njaluk hadiah apa? sabun, Sabun terus apa neh? odol, Odol. duit, Duit pira, Gong? 1 juta. 1 juta. Besok kemen, Gong. Dah pila keng, gone wong keng, jati pila. 1 juta. Jati pila. Juta. Kok di jati keng. Oh jati sapa jenenge? Oh, nggone anu, sapa teh? Oh jati Maringo. jam apa iso Nggone Maringo. Iya, juta. Duit 1 juta. Iki pegak, Ijik. cek pila. Ijik loro. Nanti Nang mah. dekat nggo jalan. Enggak. Tapi ya. Yo tak opene ning go mah, Gong. Nanti Mahku dhewe. ya. Cek pila. Jik yo. Yo to. Yo.
Yo, Bos, aku malah di roasting karo Bagong ki lho, Bos. Iki Bagong ki nek ditekoni malah roasting kok. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Andi. Andi ki jenenge Darpong. Apa? Kleru apa salah? Lah, Lah sapa? Babang. Darpong. Ya. Lah iya aku ngomong Darpong kok salah. Koclok ki. Ya piye? Jane sing koclok ki aku apa ta, Gong? Ya piye? Jeneng ki yang nulis Subhani jeneng. Seneng ya dijak sekolah ngono kae. Yang Seneng. Petuk Kapitri terus sapa kae sing Canggedu ki sapa jenenge? ada ngono. Konduren. Wong Duren. Ya. Petuk sapa neh? Ruwah. Wah. Terus Belis. Di aku nongo. Nongo sapa? Nek kuwi. Sapa kuwi? Nah, sapa nah? Dia terus sapa neh? Mujek. Cek. Andi. Kayak Parni karo Kapitri kae sing mbok senengi sapa? Aku. Kowe iki lho sing mbok senengi ki lho. Di. Parni karo Kapitri ki lho sapa sing mbok senengi? Aku seneng Kapitri wis. Seneng Kapitri? Ya. Ya ya. Seneng lho. Si jo. Berarti kowe nek nang mobil ki seneng lho. Lenteng. Oh. Matane goblok. Ora muni no minta wis biasine. Tek bensine. Kok iso. Oh, kuwi tami bisa. Kowe kon ngambung ra kuwani. Mbahmu. Heh. Oh, enggak. Lah jere seneng Iya apa ngecikna ya apa. ora jere sewe seneng Kapitri. Ora wani ngambung ndek ben. Ngomong. Masa gak wan? Iya gak ngomong. Andi gak ngomong. Ini lho, iki Bagong Miran Oh, jenenge Bagong Miran. Kuwi jenengmu. Lah, Wih, jenenge bilang Semiran jenenge. ya. Itu Drek iki, Bos. Wis jelas budrek pokoke. kita nanti ngomong mandi sik. Ya aku tabelno Andi. Ya, udah yang gowo ini. Bagong njaluk sekolah neh ngono ya. Nabahmu wih. Lacilo. Seneng wonge Bagong dijak sekolah ngono kae. Bisa petuk pacare ngono. Ya won jatuh menawa. Pacarmu kae. Iya, Jo. Kapitri kae. Ya, Terus mbak apakno? Abi. Mbak Rabi. Iya. Dan nek Rabi terus mbak apakno? Tak tampung. Mbak Abung. Kaya Jawa ambung-ambungan to Gong iki. Oi. Jadi jam-jam Sik kata-katane apa tekoke Pak Diwan kae? atane buku. Buku. Mruku. Bukunya lho, bukune. Oh, buku. Kata-katane buku. Kowe njaluk buku. Ya engko ditukokne. Jalan untuk on Candi. Nek aku kon tukokne Andi ya. Di bukunya kurang 1000. Kurang 1000. Ya. Mau. Mau bilang 100. Nah piye to? Jangan ke sono iki. Jangan ke sono. Tuwe koni rono-rono malah sing lain jawab ki teko ndi? Jawabe piye Pak Mandi ki piye? Jawabe piye? Tadi piye? Ya Gong, ya. Ya Gong, ya. Jangan Wis sak karepmu piye kono, heeh. Dik ndak kene no. Ngomongi jangan ngene. Dik dang rene ngono. Heeh. Kok iso dik dang rene wi lho? Ya. Kono apa? Mbok kono apa? Kaso ini lho. Hah? Kasupukune kaso bindir. Gak iso? Bindir. Bendel ki apa to, Gong? Ini lho. S. OP. G. Kaso to. Gak iso. Kaso. Lah wek gambar apa ning kono, Pak? Manuk. Manuk. Manukmu dhewe? Oh, alah gambar manukmu dhewe iki ya. Klewojingan we. Sok. Ya beye manuk, ge patuk. Manuk ini yuyu. Ah. Gitu nak. Biar jublek bajo ditekoki apa-apa lek jawab teko ndi. Hah? Macam nak. Yo ijik Gong ijik. Itu to. Enteni, pokoknya dienteni engko diceluk neh. Apa betot? Numpak mobil lho, kok iso. Kowe seneng numpak mobil ngono kae? Seneng. Mobilnya apik ya? Nanti apa ngene to? Beli Andi ya. Nanti mau mantap. Nah.
Budi. Kowe ora tau dolan rono no. Aku turu ngono dini. Dapan. Ya bengi. Heeh. Yo turu kono neh to. Nyapa? Ayu. Hah? Ayu. Gak apa? Ayu. Gak oleh hiu. Oh, gak oleh yung. Lah nyapa kok gak oleh? Habis ayu. Dalam lah. Tak nunggu tadi yang. Lah wong kono kaya cek dulurmu lho kok. Kandi kaya dulurmu. Pega. IP-mu. Kira. Pega toh. Wong kecil apa kak? Ijik go. Cepeda. Cek loro. Ya weh, angka sabunmu pira? Sabunku 3. Halo. Heeh. Papat. Papat. Nah. Yo kowe njaluk papat. Nah. Yo engko Bagong njaluk papat. Lima. Minyake wangi mbok ora? Wes. Wangi. Gak. Gak wangi. Gak. Tak kadak nang Andik lho ngo. Jere minyake gak wangi Bagong lek ngomong ngono. Ben diseneni karo Andik ngo. Iya toh. Mangu. Minyak sing disemprot-semprot niki lho mangi apa ora? Angin. Lu ngono kok jere ora tak kok iso. Oh. Wetenge gede lho. Oh, wetenge gedhi. Coba gak nah. Ijik. Pira engko? Kowe njaluk sok kapan? Minggu. Sok minggu. Ya. Oh iya. Tanggal awe. Tanggal selawe. Ya. Kuwi enek apa? Sabun, wing, sampo, Heeh. adal, kapan. Heeh. Jadi udah adal ya. Loh. Odole. Ya. Odole engko 8 kok. Telu, papat. Sabun. Sabun. Sabun Gip. Ya. Hit. Sabun Gip seneng kowe. Senang. Sampo anu. Sampo. Hitam. Sampomu senengamu sampo hitam. Ya. Ya. Tak bedheki. Ya, piye? Iso jawab ora? Ya. Kapitri karo Parni milih endi? Mesti. Milih Kapitri. Ya. Kae, apa? Nah. Berarti wis seneng ya karo Seneng Kapitri. ke. Seneng. Gede ke. Terus wedi Ala ya. ilmu to. Wae lemu. Apa jenenge? Apa? Sing kok jenenge apa gak? Ijik wis seneng ya ngono kae. Seneng seneng. Ojo wong buat tegal Lampung kok ono. Maksudnya. Bah ngomong gak, bah. Ruwah wis tak omongi. Nggih. Yo gelem. Ya tak sapa? Nah. Andi bojone. Pira? Wis gelem kabeh ndelok. Apa nah kuwi? Seneng ya wae ya. Seneng gila. Wah mumet bos aku. Ya piye to? Sini Bagong ya. Semiran. Semiran Bagong. Jenenge Sumiran Bagong. Semiran to. Umurmu pira? 5. Umurmu 5. Telu. Senengamu mangan apa? Gaplek. Gaplek go gaplek. Ya. Oh, go gaplek. Jagung. Sego jagung terus apa neh? Sego pecel. Kowe ki wis sarapan purung to? Wis. Lawuhmu apa? Ya. Ndok. Lah sing gekno sapa? Iya. Yo. Ya kok sekondi. Piye? Sekondi. Aku. Komah. Ya mebune di Sapa? sabune. Gua bang sabune ngono ya. Engko sabune loro ya. Apa? Kurang ya nek sitok. Padahal Iki lho Dik, sabune kurang jere Bagong. Piye wong bisa ngono kok. Kurang Dik iki sabune. Ngono ngendi omongan di. Sabune kurang 100, duweke 1000. Ngono. Duwe 5000. Oh seneng 5000 ya karo 50000. Lho kumindo ta, Mas? 50000 karo 5000 milih ndi we? Mau. 5000. Ya. Oh, berarti 5.000. bener we. Oh nyo. Ya. Ini salah apa gak? Ora bener kok. Salah. Bener di biji 100 lho kae wis kok. Mbah pira? Mbah pira? Ruwah kae ya oleh padha. Gak ke putri pira? Putri ya padha. Kira dididak. Parni. Esotake ke? Daim. Jaim. Daim ke kancamu? Ya. Kancamu ning ndi? Sekolah. Kanca sekolah Daim ke? Ya. Tau gelut wae jere karo Daim. So. Heh? So. Kowe tau gelut karo Daim jere? Ha bisa betok.
Mudake ngomong aku tau digelut karo Bagong ngono. Juga. Enggak. Mak. Kowe jere dhisik nang sekolah nakal, Gong kowe. Akal apa to? Gane ngambungi cah edok-edokno kaya Dindi. nang sekolahan biyen. Juga. Heeh. Kapitri ae mbok ambungi no. Dewi. Oh dewe. Dewi. Oh iki guyu aku ah. Heeh. Kowe iso seneng karo Kapitri piye to? Sapan to, Mas? Sapan. Sik to ditekoni lho. Indomie sapan, Indomie sik. Indomine ya sok mben bareng. Ada apa? Jeremu tanggal selawe. Dewi ya. Ndukut. Jere Minggu tanggal selawe. Ndukut. Heh? Ndukut. Ceplikur. Nyaman jadi omong ndukut lo. Omong aku lo. Wes Omong bumat. aku. Apaan kok? Aku melok. Wes bos, dia ki engko malah tekon dindin neh biar aku di roasting Bagong iki. Iya toh, ngomong ndang ngomong nanti omong. Niate nekoni malah aku malah tekoni terus e. Wes bos ngono ae sok lekmat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kok.